Kita dongaaken Ponorogo sedang diuji, pimpinan kita kena masalah, kita dongaaken mugi-mugi dipun paringi wilujeng. Boten sah matur norno, sing penting awake dhewe ndongake slamet sedaya mawon nggih. Kabeh ki wong ya ning apese daya mawon nggih. Cangkemmu mumpung rong apes bodho ngati-ngati ya, camat, polisi wareng ngati-ngati kowe. Mosok jabat aja kemlinti-kemlinti kowe. Tak omongi san ndonga, man dongakne. Pokoke rakyat sampean wong babatan man Fatihah. Nyun sewu. Telaten kula niki, nyun sewu. Ndak ngerti nggih. Saya ini pernah disidik KPK. Di Reskrim di Ponorogo. Gara-gara beli tanah ning pintu lho. Pada waktu njabal wakil rektor 2 dampingi Profesor Maryam oleh lemah roras diktari. Bayangno to. Panggilan resmi tuduhan korupsi pengadaan tanah desa Pintu tahu. Kayak aku PPHP pada waktu itu, pejabat penerima hasil pekerjaan saya ini. Rekan-rekan panitia pengawasan yang tidak jelas. Laung pengajian kok peringatan pahlawan karo apa kerejep. Yes. Betek arep ngekeki gayan kula ya karo wonten mawon. Estu Dr. Mukhlis yang saya cintai dan seluruh panitia. Mugi-mugi nambahi berkah dumateng kita sedaya. Allahumma amin. Jamaah pengawasan rahimakumullah kakung Sumawana Putri. Niki lek tata panggung ngoten lenggah kula niki jane kurang mundur. Dadi sing enten mriko niki kula ya ewuh ngoten lho. Nginjing malih ampun ngeten iki rada mundur ngoten. Sedaya mawon sing sami rawuh niki sami pinaringan sehat wilujeng nggih. Alhamdulillah. Teng napa kula kok tekok kesehatan Pak Yai. Lek urip awake dhewe niki alhamdulillah Bu Camat, mapan manggon neng mongso neng wayah ingkang insyaallah sampun makmur sanget. Nggo kita syukuri alhamdulillah. Napa enten sederek-sederek kula cekok mriki sing ben dinten kurang perkara lek ndahar lek mangan ngoten. Kula yakin wong cekok lek daharan panganan wis turah glawah alhamdulillah. Lha kuwi nyatane dikai kotak kur bodho dicekel ae. Nyun sewu sederek-sederek kula cekok mriki napa enten sing kurang perkara lek nyandang ageman ngoten. Kula yakin lek wong cekok lek perkara sandangan ageman pun klombroh kabeh alhamdulillah. Apa neh kalau sudah enak tukang sonnya tokornya jangan eker aja wis. Dikembalikan seperti semula. Golek sampean eker aku medun. Nah, nyun sewu, ora usah diunggah ning ndi-ndi. Nyun sewu, ganggu sekali niku. Kula pun tuwek dadi bolak-balik lali. Assalamualaikum. Apa neh wong edok-edok lho tak delok wong kula wau dugine dereng enten jamaah Bu Camat. Kula ngetne jamaah edok yo nyang pengajian lho kok bacaane kaya artis kabeh. Alhamdulillah. Lek perkara tata gelar donya liyane papan panggonan omah kula wis ora usah tekon. Mlebu desa cekok iki mataku jan kaya bloloken tenan aku. Mengo ngiwa isine omah mentereng, mengo nengen isine omah apik. Alhamdulillah. Gek nyun sewu, jaman wis puenake kaya ngeten iki. Tonggo sampeyan ngoten nggih enten ben dinten sing gaene kur sambat ngoten nggih enten. Kathah wonge ya bodho nyang ngene Mang. Muga-muga bar pengajian iki sedaya manggih tentrem. Allahumma amin. Ana
Kranten napa punjenengan gresah wong Gusti Allah Maha. Jane lambene ya iso kabeh. Ngono kuwi ya kur ning lambe tok apa teko ngati. Wis muga-muga lahir tumusing batin. Allahumma. Winginane dawa kan ngaji ning Blora meh cedhek Purwodadi. Kula ya nyanyi niki. Lah kok enten ibu-ibu muslimat iki ngewadeg cengkelak. Lah kok ora susah piye lho Nun ngono. To iya jangkaro aku ngono. Kowe apa ora ngerti anakku wis kebacut 5 kabeh njaluk tiragati, kabeh njaluk diopeni. Ngerti aku. Anakku dhewe sak pirang-pirang. Ning lek wong sing iman kaya barane awake dhewe niki nyuwun sewu. Gusti Allah niku maringi nitipi anak putu. Lah mbok jumlahe pinten jinah to Bu? Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni anak putune awake dhewe. Allahumma nahnu tawingsun Gusti Allah narzuku kang bakal paring rezeki sapa ingsun Gusti Allah ing bocah-bocah wa iyakum yo paring rezeki marang sliramu kabeh. Alhamdulillah. Lah kok wonge malah karo cincing. Gek buktine apa to yi? Aku ya matamu apa picek aku ya. Lho mbah-mbah awake dhewe rasa ado-ado sing pun sepuh-sepuh, pake awake dhewe mbiyen wong cekok mriki cara sekolah rak mboten patek dhuwur-dhuwur. Nggih mboten? Paling tamat SD, SMP, sanawiyah, mondok ukur-ukur. Wong biyen iki lho, mergo atine ayem, imane kenceng. Enten sing umure 100 tahun, enten sing yuswane 120 tahun. Nyun sewu. Dek ngono iki lho, tamat SD, tamat SMP, sanawiyah, enten sing anake 12. Enten sing putrane 10. Lah wong saiki mergo imane tipis. Bodho wedi ndek anak. Wedi nggih ngragati apa, nggih nyekolahne apa. Ngono kuwi. Mulakno kapan bojone wis manak 1 2 bodho disumpeti. Ya ora. Nggih mboten? Nyun sewu lho Bu Camat niki mboten ngaji PLKB lho, iki ngaji keimanan kok salah tampa to. Ning nyun sewu, lah buktine napa iki? Wong biyen lho nyun sewu. Lek Gusti Allah ki adil ngrejekeni ning ndi buktine? Wong biyen tamat sanawiyah SMP SD ne, anake sing 10, nyatane ya iso mantu ping 10. Nggih mboten? Malah lek wong biyen iso bakalne anak cah 10, sing anake 8 ya kuat mantu ping 8, sing anake 5 ya iso ngrejakne cah 5. Ya ndelalah mergo Gusti Allah ki ya adil. Sing anake kursi tok kuwi sak jeg dumblek ya kur kuat mantu pisan. Ya kaya cangkemmu kuwi. Lantarane ngopeni cah 1 karo cah 5, lek kur dipikir nganggo utek ora diimani nganggo ati. Kudune sing anake kursi tok kuwi yo turane pirang-pirang, omahe pirang-pirang nggon. Bolak-balik ropian syukuran. Boten ngoten Gusti Allah niku Maha murah, Maha adil. Mugi-mugi kemurahanipun Gusti Allah tumanduk dumateng kita sedaya. Allahumma anak kursi tok mantu pisane pas wayah corona. Ora iso becekan wong kok cocot musisan kowe aku. Mulakno nggo manahe bodho ditentremne sedaya mawon nggih. Saya malam ini kula nyuwun sewu purun sowan mriki saya bawa 3 misi Bu Camat. Lek 3 misi mengke selesai kula wangsul. Lah mbok subuh lek 3 misi ndak selesai kula tetep nginep kene. Assalamualaikum. Sedaya mawon bodho pengin urip makmur, penak, mulya, slamet donya ngakhirat ngoten nggih. Allahumma
lek trepengin kaya ngoten dawuh Kanjeng Nabi wau pun kula waos. Sinten mawon sing iso mulyakne gatekke 5 perkara dawuh Kanjeng Nabi sing ajeng kula aturke. Insyaallah uripmu mulya donya, reja donya, slamet donya, wilujeng akhirat. Allahumma nyun sewu sing nomor setunggal 3 misi pertama. Assalamualaikum. Oi, assalamualaikum. Nyun sewu sedaya mawon pengin urip sae nggih. Sing nomor setunggal kula tekokne lek cara wong cekok mriki, lek cara wong babatan cekok mriki, iman niku penting napa mboten? Agama niku penting napa mboten? Ya jawabane jan jelas bulurah rakyat sampean, penting. Sayang kula niki masih tuwek kekek, kula iki kan dosen aktif. Jadi dosen ini lek matur kudu ilmiah Bu Camat. Ilmiah itu pengertiannya logis dan empiris. Ayo apa iki? Logis ki artine makul kena ditampa utek, empiris iku nyata eneng buktine. Gek jenengan kula tekoni penting. Aku ngono ki ya urung tek percaya. Lek urung buktekne ngono ki ya kur ning cangkem tok apa teko ngati. Lek wong cekok dulur-dulur kula cekok mriki urung nganggep iman, urung nganggep agama iki penting, aja kok arep-arep cekok babatan kene dadi desa negara sing makmur apa neh unggul apa neh slamet. Ning jawabane jenengan tegas penting. Alhamdulillah. Gek nyun sewu. Iki bangunan apa to iki? Oh masjid lagi, lah tak kira gredu iki mang. Nyun sewu teng cekok mriki bangunan masjid ngoten sak liyane niki nggih enten. Kathah alhamdulillah langgar musala ngoten nggih enten. Alhamdulillah kasanun matane ora picek. Mulai bayi cenger soboku babatan apa neh cekok. Nyun sewu kula wis ngerti lek ning cekoki masjid pating clenuk nggih mboten langgare tak delok musala pating tlecek benerte betul gek ya bangunane ya apik-apik cara Yai Kasanun ora penting sing penting tak tekokne sampean ya tau nyang. Lek kur ngomongke masjid mergo lek ngomongke iman ngomongke agama lambange sing penting nggo enten loro, siji masjid, loro musala langgar. Gek ning cekok mriki masjid yo akeh, musala langgar yo pirang-pirang. Ndak penting, sing penting kula tekokne nyun sewu wong mriki yo padha tau nyang. Muga-muga bar pengajian iki masjide reja makmur. Jaminaning Gusti Allah iki pokok masjid rame mbok nggih jamaah, langgar musala mbok nggih salat, mbok nggih kegiatan agama, barokna khaulah kiwa tengen mriki diberkahi kemakmuran ketentreman kalian Gusti Allah. Alhamdulillah. Allahumma gek nyun sewu masjid-masjid langgar musala sak cekok mriki niki lek wayahe ajeng salat fardhu ngoten niku nggih ngumandangne adzan ngoten Bu. Saestu to? Nggih to? Ya di speaker buanter ngoten. Kuwi jenengan ya mireng. Jane wong kene kupinge bodho ndak budhek nggih. Ya kur krungu tok napa terus nyang. Jam 3 kurang saide adzan ngasar, 5:30 adzan maghrib, jam 7 kurang seprapat adzan ngisya, jam 4 kurang 5 menit adzan subuh, jam 11:30 adzan zuhur. Allahu Akbar, Allahu
Lepeh jek repote jerene wong iman, jerene agama penting, krungu adzan lah kok malah muni adzan nah. Ya ngono kuwi marai desa negara ra tata. Muga-muga kula dongake bar pengajian iki masjid musolane rame. Allahumma amin. Allahumma nyun sewu wong sak menten kere niki cobi jenengan ngacung sitok mawon. Sapa sing rumangsa ndak ndi dosa belas ngono. Bu Camat nggih pareng ngacung. Lho ngaku sing kenal ya karo bojone Agung tok iki ya liyane ora kenal. Assalamualaikum. Sedaya mawon nyun sewu nyun ngapunten ngrumaosi ben dinten kagungan kaluputan dosa nggih. Nyun sewu kula wau jane munggah panggung iki ya rada tersinggung. Lah aku arep munggah panggung lah kok cacah hadroh ST23 iki lah kok tola al badru alaina. Lah ngaku ke ahline bahasa Arab lho Le. Lang tola ayat artine meletek muncul terbit apa al badru ki bulan purnama. Kuwi lek basane cekok, yo bulane purnama munggah panggung. Cangkemmu rek kaya ngono kowe aku. Nang sing munggah wong tuwek kekek ireng medenteng lah kok tinyek jarene bulan. Ning ku yo ndongakne aku, ya muga-muga lah sedaya desa cekok iki iso mencorong kaya bulan purnama. Amin. Allahumma pas wayah malam 15 bulane kudune mlethor, lek ora iso mlethor ora iso mencorong kuwi tandane keling-kelingan mendung. Wong urip nyun sewu kok ora iso mencorong, urip ora tau tentrem, sugih ya ora tentrem, kurang sugih apa neh saya ora tentrem. Urip ora iso bersinar, ndak bisa berkah, niku sebabe kursi tok. Wong urip ki lek kakean masalah sebabe mergo kakean kakean wis to enten masalah napa mawon ning donya niki sing marai pikiran bunel, ati peteng dedet, donya niki ketok iso peteng mergo awake dhewe niki ben dinten nyun sewu glubrut dosa. Lah jaman saiki lho sapa sing iso endo saka dosa e? Wong dosa ki disampar, disandung, tindit, dikasak, dikeloni awan bengi. Nyapa iki panitiane mulai eker iki. Kowe aku lek pengajian tak antem pelem lho kowe men. Iya, mulai engko pinara. Lah. Si ora kowe ae to Kang dek mangke. Ndang pinara. Pinara sandingi Bu Camat Pak Rohim. Nah, mriku. Oh pinara ampun. Ampun. Pinara niki. Soale kula niki ora iso lek enten wong unak-unuk niku terus matur teko. Lah aku lali tenan teko ngendi lek ngomong. Gara-gara awakmu to Kang kowe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bulan ora iso mlethor, ora iso mencorong mergo keling-kelingan mendung. Wong urip nyun sewu ati ora tau tentrem, dunia tidak sukses, banyak masalah karena terlalu banyak dosa. Lah saiki sapa lho sing iso endo sanga dosa? Wong dosa wis sak nggon-nggon disampar, disandung, tindit, dikasak, dikeloni, diambungi awan bengi. Lah kuwi jenenge setan gepeng. HP iki rak marai dosa tok, nggih mboten? Lho jarene pamit kok omah arep ngrungokne pengajian Yai Kasanun. Lah teko perok lah kok ndeloki TikTok. Ayo ndang didewelikne kae. Taek kaya ngono iki. Assalamualaikum. Lang kula lho budal kan selalu tergesa. Nyun sewu, apa neh ngeten iki malam Minggu putuku do mara. Ngono, kula iki kesusu numpak montor niku. Nyun sewu. Nyun ngapunten.
Dosa yo mlaku 55 swidak sanggon-nggon itu dosa. Lah bocah-bocah nom-nom ngeten iki sakniki nek dari jalan kecil ngeten iki terus mau masuk jalan raya ngoten. Apa marep ngidul ngono, apa dadangane motor kolor. Butuhe kur mlebu nek. Ya aku budal iki lho. Lah kene kadung melayu swidak ujug-ujuge ning motor mak seret ning ngarepku ya tak rem mak jeyet ngoten. Saya itu kula nyun sewu kan biasa ngomongnya sistematis saja. Jadi runtut ngoten golek ngantek kepenggakane. Bareng tak lemak jeyet ngono ki ya karo muni. Ya amput aku ya ngono. Dosa apa ora? Kowe kiai apa neh sing ora kiai kaya baramu. Saya nemen dosa, gek nyun sewu ben uripe bodho padang, donyane ben bodho kepenak. Ben bodho slamet sak anak putu upama kula dudoi carane ngresiki dosa ben dinten uripe ben bodho mencorong sukses ngoten purun tenane kanten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari lan iku sinebut ing dalem hadis dawuhe Kanjeng Nabi idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ihram Allahu Akbar sapa al ngabdu kawula lis sholati kanggo nglakoni salat apa neh bil jamaati sartaning berjamaah kala mongko nuli dawuh sinten sing dawuh Allahu Gusti Allah taala oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun ya malaikatihi malaikat ingsun irfa ngangkato sira irfa ngilangno sira irfa buango sira dzunuba abding pira-pira dosa kaluputane kawulan ingsun hatta ya'budu saengga padha nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron khalih suci alhamdulillah. Masya Allah. Aku arep tekok baris-barisan mawon nyun ngapunten sedina sewengi melok jamaah ning masjid to nyang langgar kuwi gaya enteng abot jujur gaya enteng abot ya salok enteng salok abot ning mestine rada abot. Mbok monggo to nyun sewu uripe ben bodho penak uripe ben bodho tentrem uripe ben bodho slamet sak anak putu ora ketang sedina pisan mbok ayo dilangke nderek jamaah teng masjid ten musala ngoten sedaya mawon nggih syukur lek iso ping kalih alhamdulillah syukur lek genep ping 5 Allahumma kabaro niku maca takbiratul ihram Bu upama lho nggih ngisak wau kula nderek jamaah ning masjid Al Barokah mriki lagi usolli fardul isya'i arba'a rakaati mustaqbilal kiblati adaan imaman dadi imam apa makmuman dadi makmum kabaro ki maca takbiratul ihram lagi Allahu Akbar Gusti Allah langsung bengoki malaikat to. Ya malaikat iki artine hei malaikat ingsun jawaban toti ben jo ngantuk hei malaikat ingsun kalau kasanun cah pandewatu sak bolone wong cekok salat ngisak jamaah ning masjid Barokah lho dosane kasanun sing gadel mulai delamaan tekan bun-bunan wit bayek tekan tuwek kae irfa angkaten guaan yang langit ben kasanun sak bolone kae lek salat nyembah ingsun tahiron ing dalem kahanan suci alhamdulillah penak napa mboten penak mboten lah kok penak ora tau nyang urung maca apa-apa lho ndak penake piye lho urung maca apa-apa lagi Allahu Akbar pokoke sing penting ikhlas lillahi taala
dosa di ngapura diresiki karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Nyun sewu Bu, kula niki ra nggih imam masjid desa nggen kula rika. Aku iki kapan ngimami niki? Kapan wis Allahu Akbar. Aku ning ati wis meleh dosa resik. Alhamdulillah. Lah kok ra menake piye lho? Nyun sewu. Mulane nyun sewu Rahim. Kula niki mboten tahu kok ngimami iki maca Fatihah tak lagok-lagokne tak duwa-dawakne kaya masih sing kira puenakne blas aku. Ya kok biasa ngene. Nyapa dosa resik kok ganceng men lha ngono. Ngono lho enake kaya ngono ya. Aku maca Fatihah ya kok biasa. Contone ngeten iki. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah Kang Rokim, bae wong kene iki tau nyang. Sumpah aku mangke krungu ngetes lho. Lah kok waladolin otomatis kabeh amin iki berarti beda sregep nyang. Alhamdulillah. Layak to cekok tak delok saya suwi saya mencorong kaya bulan purnama. Lah wonge kabeh sregep jamaah kok. Alhamdulillah. Lah lek sing menenge lek ora tau nyang. Ora beda wong tahlil kae, jajal ora tau nyang nggih nyang pisan apa iso nyaut. Nggih mboten? Lha iki mangare otomatis waladolin kabeh amin. Muga-muga tambah berkah. Allahumma menake lho. Saya misi pertama lek enten dosa muga-muga kanthi pengajian iki di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma aja karo amin syaratnya sregep jamaah. Masyaallah. Mula poso kula ngomong nih poso dhek iki sesasi utuh kula ngimami ndek ning badale ndek ning gantine blas wis payah kuwesle bocah-bocah tak kon ganteni niku ya wegah-wegah tenan nyapa to le mandak ya areng kading mbok ya digaduli nyapa ora gelem len jawab ya gregetne wong kiyaine jek urip kok lek ngono ya ngono. Aku ngimami sak poso utuh 30 bengi ini nyun sewu. Mboten tahu kula kok maca surat sing dawa-dawane An-Naba, Al-A'la, Ad-Duha. Blas. Aku sesasi utuh ya kulha kulhu. Lah kene ya iya. Nggih, mriki ya kulhu. Ora apa-apa, kulhu sing penting nyang mesti ngapura kok. Alhamdulillah. Sing penting nyang nggih. Wis ora tau nyang arang kadinge maido. Ditarik puluran gawarane telo godhok. Alah apa wong sugih taek kaya ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis to jaminaning Gusti Allah Pak Dr. Mukhlis. Pokoke masjid niki Pak Guru nyun sewu, rame mbok nggih jamaah. Barokna khaulah kiwa tengen mriki diberkahi kesainan kalian Gusti Allah. Allahumma demawon nggih. Lho aku ora ngomong. Kula niki maksudnya kan dosen. Aku iso mbuktekne empirisnya di mana ngoten. Nek buktine, lek ora percaya tak buktekne lek masjid iki mbok nggih jamaah barokah tenan. Jamaah lanang meneng. Saiki jamaah wedok. Assalamualaikum. Bu, assalamualaikum. Kula badhe nyuwun pirsa nggih. Jane ya kur tembung upama kenek balik. Ning sing takon iki kan kiai ge ya wis rada tuwek. Gek kula iki terkenal kiai rada malati. Aja kok apusi. Upama lho Bu, nyuwun sewu. Upama lho nggih garwa jenengan wong lanang-lanang niki lho. Ya putrane jenengan, putune jenengan, mantune jenengan. Bocah iki mricit salate tertib gek sregep jamaah ten masjid teng langgar ngoten ati sampean nggih ayem. Kupingmu rungokno wong lanang kuwi. Gek upama lho Bu nyun sewu, garwa jenengan, putrane jenengan, mantune jenengan, putune jenengan. Kapan bar maghrib ki macak mricit ngowangi lengo wangi
terus nongkrong neng kafe utawa neng susana kono. Ya wis lek ora gelem susana ngalor titik nyang fire lek ngono. Kek nyun sewu upama wong lanang-lanang bojo sampeyan iki kapan bar maghrib mau angkat nongkrong ning kafe, gek mulih-mulih iki jam 1 jam 2 bengi. Atimu seneng apa senep? Kupingmu rungokno iki bodhoan. Lek tre pengin nyenep iki ne bodho minggat to kono. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu muga-muga kanthi pengajian dalu niki lek enten keluputan khususe dosa sing cilik saged dipun ngapura kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Allahumma misi saya yang pertama selesai, menginjak misi yang kedua. Assalamualaikum. Pertanyaan yang kedua. Wong sak menten kathah niki cobi jenengan ngacung. Sinten sing ra tau susah, sing ra tau ndek masalah urip, sing ora tau ndek perkara urip, uripe iki kur mulus luancar. Belas ora enek alangan blas ngoten cobi jenengan ngacung. Mboten enten sing wani ngacung. Sedaya nate sisah nggih. Sedaya nate kena coba urip Bu nggih, utawa sok-sok enten cita-cita kepinginan sing dereng dimakbulke kalih Gusti Allah ngoten nggih. Lantaran pengajian dalu niki pertama mudah-mudahan kalau ada dosa di ngapura. Nomor loro lek enten perkara eneng masalah dijabel karo Gusti Allah. Lek enten cita-cita muga-muga dipun makbulaken kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Allahumma gek nyun sewu lho Bu, upama enten tiyang sanes utawa tangga mbuh kono pokoke kena musibah, kena masalah, kena perkara sing sajake wabot, gek suwambat-sambat nyang jenengan. Suwambat pokoknya yang jenengan ngoten jenengan ya melok susah gek ya ndongak-ndongakne ngoten apa malah nyukurne tak tapuk kowe golek ngapusi tenan kowe tenan tak tapuk tenan kowe eleh lek ene wong sambat etok-etoke iya lho ya aku ya melok susah. Aku ya melok bingung, aku isone kur ndongakne, cara isono jan tak gendong kowe ngono. Krungu Yai Kasanen ya mbel. Lah masa wonge wis mulih, lah kok malah muni, nyendi wonge mang wis mulih. Lah kok malah muni rasa kapokmu. Lho, sapal kabeh lho ta mono. Kok jenengan nyun sewu duwe masalah, duwe perkara oleh coba kowe nggene Gusti Allah sing rada sampean rapate kuat nggawa kok sambat wong liya ora lek oleh solusi jalan keluar paling-paling disyukurne gek ngono ki ya ora salah mergo menungso ora nggone wong disambati. Kula baleni malih menungso ora nggone wong disambati, menungso kabeh nggone wong mula dalem wau matur dawuhing Gusti Allah. Nyapu awake dhewe kong nurip terus besok dipateni. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kur nggih nguji endi antarane awake dhewe niki sing tumindake paling becik. Lah mulane lek sajake diuji ki rada abot. Ojo sambat nyang wong liya kuwi padha karo ngeler wirang. Lek sambat teng sinten iki sing ngekeki masalah Gusti Allah. Mula dalu niki lek eneng masalah muga-muga dadi lantaran dijabel karo Gusti Allah. Allahumma lek enten cita-cita kepenginan sing urung makbul muga-muga dikabulke karo Gusti Allah. Allahumma ayo bareng-bareng matur kalih kula sing penak niki dalane santri, dalane pahlawan Indonesia iso jegek. Ayo patang perkara niki dilakoni bareng-bareng.
Ayo matur, salat. Ayo. Salat. Zikir. Wirid. Donga. Donga. Wirid. Zikir. Salat. Pun ora sah rena-rena nyun sewu. Makanya Pak Rohim, Bu Camat, kemarin ini ada 4 kabupaten yang saya teliti. Tidak ada demo ayem tentrem, mergo masyarakate tukang donga, tukang istighosah, tukang zikir. Demone ora demo camat, ora demo lurah, ora demo DPR, neng sing ti demo Gusti. Mergo demo iki donga, dongae ngemis. Lah wong demo rek demo camat, camat de masalah sak pirang-pirang. Percaya karemu ra karemu. Lah demo rek demo DPR. DPR mbalekne modale dhek nge urung podar. Nyun sewu lho Pak Ikur tak nggih contoh lho nggih. Lah demo lah kok demo. Lah lek tren demo sing bener ya awake dhewe, simaan, tahlilan, istighosah, donga bareng-bareng. Ada 4 kabupaten, 1 Wonogiri, 2 Ponorogo, 3 Pacitan, 4 Trenggalek. Tidak ada demo, mergo wonge wong-wong Nahdien dol. Ngono lho tak ngono. Nggih. Lah kok sampean sambat nyang wong, eleh malah oleh geger kena perkara. Gek nyun sewu. Umpami dalu niki kula warai ndonga wirid sing wis dilakoni karo jutaan kiai, miliatan wong sak donya, ewon-ewon wali gek kathah makbule ngoten purun. Iki langsung ijazahan gendang mulih kula misi yang kedua. Ini ngaji termahal Pak Mulis, ya ini wis ijazahan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Enten salah setunggaling kitab. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wa ngadzimin lan kang agung fakra mongko maca sira Fatihatal kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an ya surat Fatihah lek maca ping pira katsiron kelawan akeh wa idza wasaltalan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iya kan namung panjenengan nak budu kula nyembah wa iya kalan namung ing panjenengan nastainu kula nyun pitulung fakarir mongko bulan balenono sapa sira salasan ing ping 3 panwil kalih senaniato sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdikalan sejonira famakbulun insyaallah tinampi biidznillah kelawan idzinipun Gusti Allah. Allahumma. Assalamualaikum. Sedaya jamaah apal surat Fatihah nggih. Niku babonaning Al-Qur'an. Ringkesaning Al-Qur'an manggone enten surat Fatihah. Laha sirrun azimun wa kabirun. Enten rahasia sing gedhe. Sinten mawon sing ndonga liwat wirid Fatihah akeh kabule timbang orane. Ning syarate ping akeh. Akeh niku lek bahasa Arab cara Dr. Mukhlis minimal 3. Enten kitab ditulis kok jenengan bar salat fardu anak putu sampean sing bocah cilik-cilik iki mah lho sing nasibe rung jelas kuwi ben bar salat fardu kok wacake Fatihah ping 3. Lah mbok paribasan kok tinggalo mati ora bakal kekurangan napa-napa dicukupi Gusti Allah ora bakal kena melarat sak lawase urip. Allahumma. Lek kebutuhane rada gedhi ya ping 7. Lek kebutuhane rada tenanan ya ping 21. Lek kebutuhane rada nemen ya ping 49. Ya lek sajake kebutuhane wis ora iso diempet ya ping 77. Lah lek wis pol-polan wis kebelet pol-polan ping 99. Kapan teko iya kana budu wa iya kana stain karo meneng iya kana budu wa iya kana stain iya kana budu wa iya kana stain wanwi karo disertani niat apa sing kok jaluk. Contoh iya kana budu wa iya kana stain iya kana budu wa iya kana stain iya kana budu wa iya kana stain karo batin. Duh Gusti
anak kula niki ampun gedhi, ampun wayahe omah-omah, kok dereng enten sing nekokne. Kula panjenengan paringi mantu sing solih solihah. Insyaallah besar ngarep mantu tenan. Allahumma. Lah yang timbangane tokor mukiting bendina karo nguwik-nguwik HP lho. Jam 2 bengi, setengah 2, setengah 3 jajal pisan-pisan nyun sewu dijajal. Bodho wiritan donga nyuwun kalih nggene Gusti Allah. Salat hajat 2 rakaat, salat tahajud 2 rakaat maca Fatihah. Alah insyaallah sejo sing sae sedaya dimakbulke karo Gusti Allah. Allahumma. Apa yainya pernah kena masalah? Mboten. Sepisan kula niki pengumuman. Kula niki jane ngaji mriki kan ya wedi wong niki kutha kan. Nyun sewu kula niki aslinya kan ustadznya Al-Islam Pondok Pesantren Al-Islam Jorsan. Tahun 80-an pinten. Kula niki aslinya kan ustadznya Pondok Putri Mawadah Coper. Ngrangkep kula niki asalnya ustadznya gurunya Madrasah Sanawiyah Al-Islamiyah Bondrang Sawu mriko. Bayar kula 5.000 kali 10.000. Masya Allah. Neng Ponorogo niki Pak Rohim, orang yang pinter bahasa Arab ribuan. Karena ada Gontor, ada Maya, ada Al-Islam, ada Risalah, ada Ngabar. Neng Nyun Sewu pada tahun itu satu-satunya menungso sing duwe ijazah pendidikan bahasa Arab kuwi wonge ora aku tok iki ke lawang ngono. Piye lah ki wong jegek kowe tak ngono. Kula niki pengamal Fatihah nyun sewu. Pun ndelalah kersane ngalah kula niki nyun sewu. Wis bendina kur wiritan Fatihah. Nyun ngapunten. Kok enten tiyang niku tenggen kula. Ternyata orangnya masih hidup sekarang. Di pojokan alun-alun namanya Pak Kaji Saikhu, diutus karo rektor YIN Surabaya. Nggo surat tenggen kula. Tulisane ning jero, kalau saudara ada minat, ada lowongan dosen bahasa Arab. Bayangno lho, tahun niku. Nggen kula niku lho. Peteng dedet sian ubleke sok-sok ora empan. Dalane bledhok sedengkul. Lha kuwi guru iki kene terutusan nang nggon aku kono biyen. Dalane angele kaya ngoten niku. Nyun sewu. Kula titip ijazah fotokopian niku terus kula dikai SK. Masya Allah. Wong iki lek sregep maca Fatihah, salah kula iso bener. Kula nggo SK king YIN Surabaya, kula ditugaskan di YIN Ponorogo pada waktu niku. Lah sapa lho ning Ponorogo sing ora krungu Dr. Andes Kiai Haji Heri Aman Zainuri, sapa sing ora kenal Kiai Haji Ali Masud, sapa sing ora kenal Zen Suprapto, sapa sing ora kenal Samsul Arifin, sapa sing ora kenal wong jegek-jegek kabeh. Kene iki guru pondok cah desa wireng klambene iki CP dum-duman, gek tumpakan kula ke Pespa tahun 76. Sewengi utuh ya arep nyanyi YIN aku nggawa SKM maca Fatihah. Lho. Lah kok jegek lho. Lah teko kono iki lho. Biyo. Kaget kula. Loh. Rumahnya mana? Pandewatu Pak Melarang. Lah kono iki wong raup ero eneng. Lah kok eneng wong diangkat dadi dosen bimbingan baca kitab lek ora wong jegek kaya ngene. Jegek iki krana Fatihah lho. Lah pada telikone, lah kok lek nekoni ngeten. Ada saudara di Jakarta ya. Kula iki guru pondok paling utun. Lah kok langsung kelingan kula iki. Tangga kula sing adol banyu tipikuli ning Tanah Abang kan akeh to. Adol banyu ning blek-blek ke warung-warung itu lho, Pak. Lah kok aku langsung kelingan kuwi to. Jawabane ngerekno, banyak Pak aku ngono. Lah kok bae iki sing ditekoni arek pejabat. Karepe iki apa duwe saudara pejabat di pusat kok iso dadi dosen ning kene wong iki wong desa. Jawaban kula ya banyak Pak, sing tak arepne banyak iki tanggoku adol banyu kuwi mang. Lah kok wonge oh iya ngono. Berarti dek itu berarti Kasanun iki wong ora gemen-gemen iki ngono.
kirimane wong pejabat pusat ngono. Aku ya malih rada dihormati ngono malih. Fatihah kok dul ta ngono. Kowe piye wae ramono masamu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kowe ra krungu to pirale Kiai Kasanun nandur brambang. Wong nggon aku tahun piro nandur brambang kabeh wong sak desa ora panen. Kula ya nandur 3 kotak. Ditukokne obate kok nganjuk 250 cc kok sakmene. Regane 400.000. Lek wis kadung kena bila iki dicoba karo Gusti Allah kena uler karo gurem. Halah. Disemprot obat larang lha kok uler malah guyu-guyu seger. Loh, usaha lahir iki betul penting, tapi usaha batin nyun sewu lebih penting lek sampean wong iman, tentrem sedaya mawon. Nggih. Kula iki telaten Pak Rohim, bar ngaji ngene iki wong sawah kula kan mepet masjid niku. Ayo mubeng ngene maca Fatihah. Wiritane engko lek teko pojokan ya maca Yasin. Alhamdulillah zaman semontene kabeh do ra panen iki aku nandur 3 kotake sekotake sing nuku cah seragi ngono. Payu 29,5 juta per kotake. Gek arep bodo. Dadi batur ya bodo ra gablek duit aku ya ipitan duit Fatihah ae aku ya. Cah kene dul aku ngono. Ayo sedaya mawon nyun sewu nggih. Oi. Nyun sewu lah timbang nunggu dagangan nglamun kur nguwek-nguwek HP. Lah mbok ndonga wirid delok kewan sing ingon-ingon timbang gemrenggeng kok wacake Fatihah endang-endang nyang sawah usum wereng kaya ngeten nyun sewu diwacake Fatihah diwiriti ya tetep disemprot tapi sedaya kenggene Gusti Allah. Daya mawon nggih. Oi. Muga-muga pinaringan berkah wilujeng. Putune bodo didongakne daya mawon nggih. Nggih. Matane beranget nih. Kapan ning kiai arep ndonga kok ridhoan lillah al-Fatihah. Wau kitabe ijazahnya sudah saya baca. Mugi-mugi sing rawuh niki sedaya wong sing ahli wirid. Allahumma kita dongaaken Ponorogo sedang diuji. Pimpinan kita kena masalah, kita dongaaken mugi-mugi dipun paringi wilujeng. Boten sah matur norno, sing penting awake dhewe ndongake slamet sedaya mawon nggih. Kabeh ke wong ya ning apese daya mawon nggih. Cangkemmu mumpung urung apes bodho ngati-ngati ya camat polisi wareng ngati-ngati kowe. Mosok njabat aja kemlinti-kemlinti kowe. Tak omongi san ndonga, man dongakne. Pokoknya rakyat sampean wong babatan manfaatkai nyun sewu. Telaten kula niki nyun sewu. Ndak ngerti nggih. Saya ini pernah disidik KPK. Di reskrim di Ponorogo. Gara-gara beli tanah ning pintu lho. Pada waktu njabal wakil rektor 2 dampingi Profesor Maryam oleh lemah rora sektari. Bayangno to. Panggilan resmi tuduhan korupsi pengadaan tanah desa Pintu tahu. Aku PPHP pada waktu itu pejabat penerima hasil pekerjaan saya ini. Lek ora tak tandangi erek-erek. Sing ado lemah kabeh gak bayaran. Tahun 2017. Ampun jaran. Tahun 2018 setahun berikutnya aku lo diceluk polisi. Ora rahasia ning ndekne wong ngerti blas. Weh, seminggu tuh tahun su. Lek aku iki arep lapor bojo mawon mboten kula sambati, Bu. Wong bojo kula Ibu Nyai Kasanun wong ora tau metu kok omah. Lek tak sambati. Jantunge ceblok, aku kehilangan wong ayu pisan ya. Gek aku pemarep sambat tangga, nyun sewu pemaku arep sambat tangga. Tangga kuwi persis wonge kaya sampean kuwi lho. Alah ya nyokurne, ya ora? Syukur ngono lho. Ora watak seminggu tuh sebelum saya datangi Polres Ponorogo di reskrim nyun sewu, saya membaca Fatihah tiap malam. Ping 99 jutul esuk. Dari Senin jam 2 panggilan, saya pagi jam 9 masih ngisi di pengajian halal bihalal Kecamatan Watulimo Brigi. Sidik diternik kabake saya mati. Ditekani sehat ngono. Aku ya tak tekoni.
Ditekoni KTP, tak doi KTP. Oh iya betul. Sehat, aku ya sehat. Ambaten sehat matamu ya. Ngesewengi utuh seminggu utuh radian mangan kok sehat piye aku ngono. Isine apa? Alhamdulillah nyun sewu biaunillah krono bantuaning Gusti Allah bi qiraati bidu'ail Fatihah kharajtu minal masail, saya keluar dari masalah. Kesimpulannya dikesimpulkan dari hasil penyelidikan awal, kelebihan bayar, lemai kurang duitnya kakean, harus dikembalikan. Lagu dikira kong kali kong kara kala wong sing adol aku lumpane derek daya engko bareng-bareng mlebu hukuman, aku ya ngono ae ganceng. Lah pripun iki lek trek bodho ra gelem hukuman, bodho ngaku lemahmu ambane pira, lemahmu ambane pira. Lah kok bodho ngaku nggih tanahe jane lemah kula paribasan kur 800 meter, lah karo koordinatore dilebokne 950. Akhirnya ngembalikan ke kas negara. Saya selamat mergo pitulunging Gusti Allah. Mergo ngakehin donga. Dhewe mawon nggih. Nggih. Lah apa remangsamu aku ra kena asam urat dhuwur dul. Nyun sewu. Kula ya ngati-ngati mangan. Saya tidak pernah makan di pengajian, tapi kula niki nyun sewu. Ya tak pluruti nganggo Fatihah ben barano. Duh Gusti. Dari 4 sekarang Dr. Mukhlis harus ngerti dosen baru. Saman. Jumlah dosen karyawan UIN Ponorogo 479 terakhir. Tidak ada yang masuk sebelum saya. Orang ini sing mlebu saurunge aku, koncoku bodoh mati kabeh dul. Ya aku sih melepreng kaya ngene dul. Alah, aku lek janji mlebu kampus teko pintu gerbang, aku selalu baca Fatihah. Mlebu upacara to tanggal 17 biyen merisik enom. Bature bodo ceki kisan, maca Fatihah saya. Ora gemen-gemen dul. Lah kuwi kampus baru kan nggon demit. Saya punya satu pohon, saya tak undang nih tukang graji wong teluhe kabeh urung balik kabeh ora sing wani tekan saiki. Ning delok Dr. Murid ning sing kidul-kidule lapangan. Wah, nyun sewu mawon, awake dhewe iki wong Islam, wong iman, ora usah bingung, ndonga, ayo muni, salat, ayo. Zikir, wirid, ndonga. Insyaallah sedaya masalah sing ngabot dijabul Gusti Allah, lek nang jati dikabul ning karo Gusti Allah. Allahumma ya kowe ya ora ngerti lho ngene iki ya tak Fatihah itu. Lah ora tak Fatihah sudan deres dek mang kowe tak mono iki piye lho. Masamu ki ngaji ngene iki ngaji larang dul. Ngono tak ngono to. Lah mbok saya ngaji kan ndak pernah berhenti ngaji tiap malam. Lah mbok esuk udan dret to. Aku ngaji mandeg, kalau aku bar ngaji kok udan nek. Lan engko ndang mulih bodohan. Ngono Mukhlis kuwi berkate ndang disiapne aku engko selak kelali ngono. Assalamualaikum. Pun selesai dosa muga-muga di ngapura. Lek ning masalah dijabel Gusti Allah. Enten cita-cita dimabulke Gusti Allah. Terakhir wong sakmene kae iki jajal sapa sing ndak tau lara blas. Muga-muga lantaran pengaosan dalu niki lek enten sing sakit muga-muga diparingi sehat karo Gusti Allah. Lek kurmu metu ukur vertigo urung nemen, jantung urung stadium 3, bar pengajian Yai Kasanun sehat. Syaratnya gelem melok baiat kula. Abot ayo muni bismillahirrahmanirrahim. Sing ikhlas bismillahirrahmanirrahim. Kurang ikhlas. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Nggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae. Nggo. Pisan malih pisan kas sing ikhlas pun jenengan kendel setengah menit terus dilebokne ning manah sedaya tiyang niku sae. Alhamdulillahirabbil alamin ke sakniki mingah-mingu. Ora kena sodokan karo camat kowe masuk sana.
Sedaya ayo sodokan karo kancane sedaya tiyang niku. Ayo to sedaya tiyang niku. Ayo bodho mengamingu sedaya tiyang niku. Sedaya tiyang niku. Eta sing tenanan sedaya tiyang niku. Nyun sewu awake dhewe ra krasa awit bar ngisak lungguh prok ning ngene iki jejer karo wong salih salihah, wong apik-apik kabeh. Alhamdulillah. Lek enenge wong kendang mumet jantung ndang dredeg umur sakit ketok 70 mergo janjine wong pegel. Betul? Ayo sedaya tiyang niku. Wis to, bojo kula tiyang. Anak kula tiyang. Tangga kula sedaya tiyang. Pak RT tiyang. Pak Kami Tua tiyang. Mbak Lurah tiyang. Pak Camat tiyang. Lho wong sapa loro kowe kabeh wong apik kaya ngene lho. Lah enenge wong ketok elek kuwi sing elek iki ternyata uteke pikire awake dhewe. Asline kabeh wong niku sae. Alhamdulillah. Nyun sewu daya mawon. Nggih. Oi. Lah wong apik lah aku iso mbuktekne tenan lho ngene iki. Nyun sewu tak buktekne lho dosen ora iso mbuktekne iki piye. Nyun sewu nyang pengajian, Bu. Rawuh riyin lenggah ngarep salah napa bener. Leres ngono ki wong elek apa wong apik. Lah nyapa cangkemmu arek maido. Ngono wong gregene ya ngene wong sing atine layak to mangkat sik lungguh ngarep bayar pamer krudung ngono. Oh lek kaya ngono kowe teko omahmu metajir ndasmu caramu kaya ngono. Nggih mboten? Lha kabeh wong apik kaya ngene alhamdulillah. Arep mantu dandan-dandan ngecat tembok nyirlak lawang nyirwak cendela dandani teras salah apa bener ngono ki wong elek apa wong apik lah nyapa kowe arek nyente-nyente yo arep mantu dadak-dadak kaya ngono kuwi besok apa ya pulih arep pulih apa bakul apa piye lho lek ya nyun sewu kabeh wong apik alhamdulillah. Nyun sewu arep riyaya delungkas kan bodoh to dasare ndek duit gek pengin dolan rono rene gek dadak tuku motor anyar salah apa bener wong elek apa wong apik lah nyapa kowe rek cegeh yo pamen arep bodoh mandak wesi ra enak dipangane lah kuwi jagange kok kletak kono ayo sedaya mawon sedaya tiyang niku wis to sampean lah aku lek nuruti wong mati mbiyen lho kerep mawon mboten ndek wong numpak wis bianter lha apa mar nyang kampus no ya esuk dadak ning sawah mopo kula jam 7 ya bianter tau tindek bocah nom mbah mandeg nyapa le aja banter-banter aku ya nglone lha tre pajero niki ora kena direm aku ya ngono meh cerempet lho lek ngono ki wis keserempet apa urung aku ngono ya urung mandak urung aku ngono dalane wong akeh kek malah tak guyoni kek montormu iki pajeke pira le 350 kowe urung tau maca undang-undang montor pajak 350 tekan 400 ora oleh lewat aspalan kon lewat suketan aku tau ngono ledek arek malah ngelokne oh kiai kocluk le ngono ben wong kabeh tiyang niku sae wong kesusuke ora kok kemenyek ora pamer mergo ning perlu ngoten lho nggih tangga nyun sewu tanggane arep mantu gek dadak tuku sandangan anyar ben patut salah apa bener lha nyapa kowe tanggane rek gembrenggeng e lek kuwi ndek tuku dhewe lha marahi wong mumet ndang tuweke ra ono ayo daya mawon nyun sewu muga-muga barokah Allahumma ayo muni kabeh rejo ayo rejo tentrem rejo neng tentrem pengin nggih ngoten rejo kek tentrem nggih mulyakno tanggamu mergo tanggamu kabeh wong apik tangga kuwi penting ora ya sik butuh tangga nalika lair sing jagong ayo muni tanggane kek mulih nalika lair sing jagong dadi cah cilik ngrusui
wayah sunatan sing rewang, wayah dadi manten sing remek, mati jam 2 bengi sing mendem, lek ndi roti jamuran ngehno. Leh aku ki dosen wis tak omongi, lek omong kudu ening buktine, ora kena ngaya-wara. Nalika jagong, nalika lair tangga-tangga mriki bodho jagong napa mboten? Upama lho nyun sewu enten sing babaran mriki nggih sami jagong bayi ngoten. Nggih ya beto-beto ngoten. Upama lho anake sampean napa sampean dhewe babaran kagungan bayi cilik lagi lahir, gek tangga ki belas ndek ning sing delok ngono piye? Ayo aja omong ora apa-apa tak tapuk tenan kowe engko. Mesti ra ya susah to, nggih mboten? Nyun sewu, nyun ngapunten. Dadi cah cilik ngeten iki ra ya ngrepoti to iki, nggih to? Nggih to iki? Lho nggih to, ya nggih mboten? Ning awake dhewe iki nyun sewu ya tau dadi cah cilik iki ya wis ngono kuwi. Nyun sewu. Wayah repot napa mawon, apane dadi manten. Jerene syukuran. Kula badhe syukuran ngijabne anak aku lek nyari syukuran gombal aku. Mlotot tangga iya. Nyun sewu Bu, mriki niki lek enten aku ora ngerti kene iki usume. Mriki niki desa mriki niki lek mantu rejan-rejan ngoten niku nggih tasih enten acara adat nyun sewu. Buwan ngoten nika. Tasih nggih. Tangga-tangga ki sami diaturi kan rewang ngoten. Pinten-pinten dinten ngoten. Nggih dijak besan barang. Ngiring manten wadoh ngono ae. Wesel no. Kaya ragat. Upama lho. Wong ya marahi kesel kaya ragat lho. Upama tanggamu cedhek ngono mantu kaya kowe ndak dijak ngono piye. Eleh apa omong ra apa-apa. Wong sing arep mantu ki meh sing arep mantu ki mahitan kono. Lah kurang rong sasi sing geger arek mah kulon kono kuwi. Krungu tanggane arep mantu kurang rong sasi ki langsung adol dus. Nggih dadak ali-ali loro. Mergo ora rukun karo tangga bae ndak diaturi. Rasano we. Ya menderita. Nyun sewu, oh alah tre aku saiki wong wis ora kanggo lek ngono. Yo lek tre pengin rejo, lek pengin tentrem, nyun sewu mulyakno rukun karo tangga titik. Ngoten lho nggih. Gek nyun sewu, wong sak cekok sak luwarik raten kene iki kabeh wonge ya ayu-ayu ngoten. Wel. Sing ayu selarik ngene ya kur loro akeh-akeh 5. Nggih mboten? Kabeh ya sugih-sugih ngoten. Alah sing sugih kur 3-4. Ning nyun sewu, tong lek tren niku pengine rejo gek tentrem. Tong lek wis dadi tangga mbuh sugih apa kurang sugih, mbuh ayu ganteng kurang ayu kurang ganteng niku kabeh wong penting. Gek nyun sewu cara ning cekok mriki Bu. Pome ning tanggane mantu. Enten wong wedok ki nriki jek ayu, gek ya bojone wong sugih, wong kondang. Gek wong iki sandangane iki ya apik-apik. Gek wong iki lek disawang ki ya penak ngono. Ngono kuwi lek tanggane mantu ngoten ken rewang adeng. Mboten? Lah kon rewang apa? Ken primatamune ngarep mejeng ngono persis Bunyai Kasanun. Tenan lah Bunyai Kasanun ini sepisan wonge ya gek ya le. Ora eneng paroke wong mantu sak desa nggon aku kok Bunyai kula ajeng mantu, kula nyuwun tulung jenengan kula aturi ken rewang isah-isah. Ora eneng. Oh wae ngakon dadi penerima tamu ning ngarep D nomor 1. Manten teko jam 2 e kula sekaliane jam 2 kurang seprapate lagi teko. Tak warai lek mlaku. Awake dhewe tuwek Bu, lek mlaku ben ketok mening ayo sing jejeg aku.
Dasare aku ki tuwake ya sehat. Dasare jasku ya larang. Aku ya rada kemlet wong becik aku 2 juta. Upama calon penerima tamu. Aku manten teko jam 2. Jam 2 kurang seprapate karo nyonya lagi teko. Aku kaget wong aku kur melok rapat pisan sesasi kepungkur. Lah kok teko manten iki masyaallah kursi ditata mening. Senek dadi tumpukan mening, mangkok piring wis dijejer mening. Sing nata iki bak iki ya tangga-tangga sing rewang esuk wong ora duwe-duwe lho. Betul? Mau ngempeng kuwi ngate esuk. Lah sing jegek ini teko keri. Aku ning aku wong lanang kan ya iso ngempet. Ayo tenang, alhamdulillah berarti tanggoku ya wong apik-apik aku ngono sregep. Lah nyonya lho mangkat manten jam 2. Lah jam 8 esuk lekas macak. Ayo aja ngaku kowe weruan. Wis tak critani sampean. Mangkat yang mantenane ta ono jenenge kalunge Bunyai Kasanone gedine sak cagak tirop iku. Wong kene ya eneng. Ya bene, Ndreyo. Lah daya reneng sing duwe gek reneng sing pantun ngono sing arep nampa manten, sing arep nampa besan sapa lek kabeh buluk-buluk. Nggih mboten? Wis kalunge iki gedine sak cagak tirop. Lah kok dawane iki teko ngudel. Ning lek wong bojo kiai masya kalunge teko ngudel, jilbabe bake teko dengkul. Lah kuwi terus ndak ketok. Lah mosar mangkat nyang manten lek kok disilakne ngene iki lho. Wong kene ya eneng. Ya bene. Nyapa wong tre ya duwe. Wis mangkat nyang manten wis tak omongi, Bu, ayo mlaku bareng. Lah mosok wong tak warai mlaku jejeg. Mangkan yang manten mlaku lha kok miring ini. Abot sih ta ngono. Lah mosok wong gelang 29 lha kok tinggi kabeh. Wong kene ya eneng. Ya bene, ya ben. Wis kaget mosok wis ruwijig teko nggon mantenan. Lah kok malah ngene iki. Mantu kene iki mergo karo dudane ali-ali lek adol dus mang lho. Mantu kene iki kur karek hiburan. Mergo misi saya sudah selesai. Mantu kene iki lek ora tak tata, ora tak pikir, ora tak atur, ora dadi lho. Beh, lek aku iki kiai kan ya isin to ndek putu. Ya tak getak yo. Neng aku kan kiai wicaksana pol. Aku ya nyun sewu lho Pak Yai, Pak Polisi, lek getak bojo ning ngarepe wong akeh aja nganti krungu wong liya. Lek ra pengin disatru 3 minggu teko omah. Aku ki kan kiai wicaksana, bojo kleru lek getak ya penak aku. Bus. Aja seru-seru. Aku arep ngomongi wong cekok. Mantu kaya ngene rejane tertibe mening tentrem kaya ngeten iki lek reneng tangga-tangga sing rewang randuwe pirang-pirang dina ning mburi kae kabeh ora mangan. Betul? Betul? Ternyata tangga iki sing rada ora duwe gek rada buluk, sok-sok malah luweh ning sedaya dadi tiang penting mergo kabeh tiang muga-muga tambah berkah. Allahumma kantun 3 menit, 2 menit piantun putri penting, ingkang semenit piantun kakung. Bu, assalamualaikum. Upama lho nggih, niki kerupama jenengan iki kagungan kalung gwedhi kaya Bunyai Kasanun, kagungan gelang gembro wembeng kaya Bunyai. Ali-ali sampean iki ya mlewetor-mletor. Nyun sewu. Sandangan sampean ya larang, omah sampean ya apik, kendaraan sampean ya mening. Gek bojo sampean ki wong sregep nyambut gawe, pinter golek duit ngoten jenengan nggih remen. Remen nggih. Alhamdulillah.
lek remen umpami kula dudoi carane ngoten purun. Kula dudoi carane ben bodho oleh donya sing apik ngoten purun. Saestu nggih. Lek sampeyan pengin sing kaya ngoten nyun sewu. Man mulyake, man openi, man hormati kalih garwa jenengan. Man sapane wong istakhaffa ngremehake sapa wong biru asai kelawan pira-pira pimpinan khosira mongko rugi sapa wong adunya ing mekoleh donya. Lek lingkungan niku nyun sewu mboten iso ngurmati, mboten iso mulyake kalih pemimpin, nyun sewu lingkungan tidak akan menjadi tentrem rejo, rejo tentrem apalagi baik. Lah pemimpin sejati niku enten omah-omah wong kakung, wong lanang bojo sampeyan iki pemimpin sejati. Mula aja kaget yu. Lah mbok sampeyan nyambut gawe esuk suryawan bengi, sikil kok nggih ndas-ndas kok nggih sikil. Awan kok nggih bengi-bengi kok nggih esuk. Neng lek wong putri siji nyepelekne, nomor loro maneni karo bojo, rejeki panggah kesit. Wes ngono bodho tingen-ngen dhewe, lek tre bodho pengin dadi kere ya tukar ana terus bojomu ngono wis sah suwi-suwi. Nyun sewu ibu-ibu sedaya, kula nyuwun tulung nggih, garwane pun dipaidu mawon nggih. Aja kok gremeng ya yu. Aja kok getaki mawon nggih. Sajake kiyaine ya laku kan ya duwe ngono kuwi ning omah. Mandak kleru gua utis nang sosok sewengi utuh ora meneng ya. Mulakno awak ya ora iso lemu ngene. Muga-muga kula dongakne rejekine kuthuk murah barokah. Sing sik kagungan garwa nggo dimulyake bodho diopeni sing sae. Insyaallah keluargane tentrem. Allahumma amin. Allahumma rampung wong putri tak anggap ora eneng badhe matur khusus wong kakung. Wong lanang, assalamualaikum. Boloku wong lanang, assalamualaikum. Lek sampean wong lanang ganteng pengin awet gantengmu. Lek sampean wong kakung rasa awet rasamu. Lek sampean wong lanang pangkat mundak-mundak derajat pangkatmu. Lek sampean wong lanang kondang mundak kuncara kondangmu. Kuncine kursi tok. Aja nyepelekne karo nglarani bojo. Wis kuwi ora usah dodo. Sampeyan eleh lah mbok sampean arep ngaku warok Ponorogo brengosmu sak kelut sisih to Kang. Jenggotmu kena kok nyencang celeng mlayu. Kondangmu jagat kulon jagat etan, ngilmumu sondo langit. Donyamu separone desa cekok taek. Wong lanang ki lek serati openi bojo keplek. Kaya manuk derkuku brondol bar kudanan lho ta ngono. Mulane nyuwun sewu, kula nyuwun sewu lek tre sampean pengin uripmu kepenak ngeten Dokter Mukhlis, harap diperhatikan ini. Man sapane wong istakhaffa ngremehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane khosira mongko rugi sapa wong tibal aisi ing mekoleh apike penake wong urip ning alam donya wal maisyati lan golek ekonomi duit pengupa jiwa. Mohon maaf nyun kula terpaksa niki rada pamer. Nyun sewu kula niki ning YIN kan dikai gelar ahli dalam ilmu bahasa Arab. SK saya seperti itu bunyinya. Sumpah aku ahli tenan, ora ahli itu-ituan. Sumpah aku. Lan oleh kapan neng Kataman Alfiah ning pondok-pondok mulai kuwagean sampai waduh selalu datang saya. Aku ora kok pamer mboten, saya mau ngomong sesuai dengan kapasitas keilmuan kula. Nyun ngapunten. Wong lanang nek tre sampean wani nyepelekne bojo, wani nglarani bojo, wah ngati-ati tenan, uripmu bakal cilaka. Tembung ahlun Dokter Mukhlis. Itu sinonimnya minimal ada 3. Ahlun artinya keluarga, usratun artinya keluarga, ailatun artinya keluarga, alun artinya keluarga. Tapi sorry, kalau di dalam kitab tembung ahlun iki ora enak sing dimaknani usratun, ailatun, alun. Dalam kurungnya zaujatun.
Padahal zaujatun the meaning is wife, garwa putri. Mula wong lanang sampean kok ngantek nyepelekne apa neh nglarani bojo, uripmu sepisan ora bakal kepenak. Nomor loro kangilan lemu golek duit ekonomi. Mulane awake dhewe alhamdulillah sabar Kang karo Gusti Allah dititipi celeng gemes kaya ngene iki. Lek ora sabar ngene iki kaya mulane awake dhewe terus dikeki sugih, dikeki kepenak karo Gusti Allah. Lek ora percaya tak tekoni mbiyen saurunge rabi bodho gablek apa. Ora ndina-pana. Ning mergo awake dhewe sabar ngupeni kalih titipane Gusti Allah. Alhamdulillah uripe bodho kepenak. Allahumma sing nomor loro insyaallah sampean dikeki kuat, insyaallah dikeki sugih, janjine iso nyayangi kalih ngene garwa. Mulane nyun ngapunten kula dongake keluarga sedaya dipun paringi keluarga ingkang ayem tentrem. Monggo sedaya mawon nyun pangapunten bolak-balik pengajian Bu. Bendina pengajian muslimatan simaan istighosahan muga-muga estu malah nambahi tentrem dumateng keluarga. Allahumma amin. Allahumma Bu, kula titip bojone diopeni sing apik nggih. Nyun sewu, kuwi rak bodho leh kotak to. Nyun nggih to. Ngono nggih nggugah bojone. Bojo sampeyan mergo wong apik, ora nyang pengajian ki ora kok krana wong ora piye-piye. Mergo sesuk andang nyambut gawe. Awan mau nyambut gawe ki karo tunggu omah. Mulai nggugah sing penak. Pak, Mas, Yang, Beb, bangun dong. Ini loh ada jajan sakmit dari pengajian. Ngono kuwi. Mulane nyun sewu, iki sapa sing nggo dhuwit 5.000 10.000. Gedene 20.000. Lah wis teko pengajian aja kok go mulih. Kok karo mulih kalau nggih tuku jajan ka lho. Ben mundak barokah engko nggih nggugah bojo. Ngoten lho nggih. Mulane sesuk lek kapan pamit yang pengajian mesti sampean disangoni. Sangone wis purung Bu, ngono. Bodohan nggih. Model 5.000 10.000 bar pengajian uga mulih. Kalau gitu pentol kalau. Muga-muga Tuhan berkah. Allahumma wis ta wong lanang pokoke sampean apik nyang bojo. Saya dulu sebelum banyak dosen, saya itu dosen ilmu jiwa agama, jujur. Wong wedok kok apik saithik ngono. Sembarange dingehne sampean. Neng lek kok larani saithik tekan bongko ora bakal lali kuwi wong wedok. Ngomel ae ana aja sok nglarani bojo ta ngono. Alah kok apik, insyaallah muga-muga barokah. Allahumma amin. Mugi-mugi gesang kita tambah saya dangu saya mapan. Dipun paringi gesang ingkang dunya hasanah, akhirat hasanah. Sedaya kita tiang solih, tiang solihah. Allahumma amin. Mbok menawi wonten kepenginan ingkang sae dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Lek enten perkawis sing sajake ngebot-ngeboti monggo sami ndonga muga-muga dijabel karo Gusti Allah. Bendinten awake dhewe ndamel luput monggo sak saged-saged awake dhewe njaga ngibadah khususnya salat 5 wektu kanthi jamaah. Insyaallah gesang kita selamat dunya akhirat. Allahumma amin. Ridwanillah wa li syafaati Rasulillah li hajatina wa hajatikum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Ngapunten Yai Rohim, ngapunten Bu Camat. Kula niki ya termasuk lansia. Saking semangate ngaji niku sok-sok kula nggih matur kasar. Pokoke amrih menarik ngoten. Neng nyun sewu. Mboten enten tujuan napa-napa, tujuane jamaah ben aja ngantuk. Ning tamtune wonten ingkang natoni manah jenengan. Saderenge kula ndonga keparenga kula nyuwun ngapunten sedaya mawon nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in
Walhamdulillahi rabbil alamin.